Waduh, delok entah. Wis tak tutup iki kok brengkaline kaya ngene iki. Astaga. Delok, sikilmu kaya ngapa? Oh lho ya iki. Beh. Delok eno. Wis digewurongi neh. Ayo masuk ayo. Ayo masuk. Masuk Aku nak njaba kesuwen menggerongi terus. Ayo masuk. Masuk. Ayo. Masuk. Wes, masuk. Loh, kok gerongi terus lho, Riri. Bocah kok kaya ngono gerongi kaya ngono. Lha iki lho, percuma no aku mau oleh ku nganu. Oleh ku nutup nah dibrengkali nah lho jan. Ra lumrah tenan kok trek. Wes gak tidur gantengku semua. Gantengku semua gak tidur. Ndak tau kaya ngopo to sing ganteng idane kaya ngopo to? Kaya yo sikile. Ndrek palan apa hero lho iki janan. Asline hero palta lho resik delon. Iki lho ya to? Hero iki. Hero guys. Jan iki golek apa to kono nek emase apa piye? Pro. Oh iya Ibu Pino gak tidur, Ibu Pino. Sudah malam gak tidur, Nak. Iki ya gak tidur. Oh, sudah habis toh makananmu. Oke, saya tak cukupnya pisang, saya tak cukupnya oke, Nak, oke.